Betul, Pak? Wes? Ngalor? Nol lah, Pak, ya. Yeay! Kabar! Yeay! Belum buat, Bu? Belum buat, kan? Pesanan? Ngobrol-ngobrol nang kono. Lah Mbak Jemingan mau, ayo budal, aku rung diomongi karo Warsi, tenanan ra percaya. Ngamuk kowe. Rung biar rung tes ngedop ora ngono ya. Ora didop ra apa? Ini kira ada. Jadi Pak, lumbangan toh? Tak jeneng. Lumbangan. Aku kalau sesok. Oh, sesok. Aku juga tak iki ta? Oh. Aku juga saiki jenenge sesok. Woi, dugaan ya, Bro. Oh, antri abang-abang. Oh, saiki. Lah sini seloro ndinane Pak ya? Sini seloro ndinane. Seloro. Nek kono njikuk nganune tok. Kudu dibelanjakne ya. Nek belanjakne nggih nganu. Nggih. Maksudnya ra nek pelombangan kono ora oleh. Ora oleh pelombangan kuwi. Walah. Meh. Oh ngene jenenge dinane penak-penak Pak Ju. Udah enak. Tak ternek gini sampai lecek ora muni. Beda apa? Beda apa? Posban enak gampang. Kripten.